enjing beda gumuru saking nagri Ngastina gunging kang padaken ingkang miyos wonten ing pagelaran Jawi kados paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura. Koko Prabu kula ingkang rayi Swala Bumipun Arya Setyaki ngaturaken sumangga ing pangabekti kula ugi kunjuk. Yo, yaki pangabektiku wis tak tampa. Pangestuku tanpa nono. Pripun? Pangestuku tanpa nono. Kapundi paring pangestu paduka saengga jimat paripe. Kabare Swala Bumi piye? Ndun. Kabare Swala Bumi piye? Bidhal kula Dewa Winjing. Dipita guneman tik ora sambung. Kowe budhal saka kasatriyan Swala Bumi? Nggih kala wau. Kabare Swala Bumi piye? Pripun? Lho kene contone nek tak kon nomane kok jotosan bareng tuwek goblok ngono kuwi. Nah, kan ora. Lungguh sing kepenak. Nggih, misaken dawuh. Semanten ugi kula. Kanjeng Hyang ngaturaken pangabekti kula ingkang wayah ing pareng Garuda Pandwara. Anak Samba iki. Kawula niku niki. Ya. Pangabekti wis tak tampa. Semanten ugi kula Kanjeng Prabu kula ngaturaken pangabekti kula. Kula ingkang putra ing Lesanpura kula pun sanga-sanga. Sanga-sanga. Inggih. Nana Setyaki. Inggih, wo. Setyaki. Lun. Wong edan. Budhek wis tenanan jampeng. Sanga-sanga kuwi anakmu. Nggih, menika anak kula. Kok mbok jenengke sanga-sanga ki mane piye? Lairipun Setupaing. Setupaing nggih. Setupaing setu niku sanga paing niku nggih sanga. Kula jenenge sanga-sanga. Ngono. Nggih, pripun? Apik. Lah nggih, sae. Sanga niku menangan. Ate menangan mboten saged diungkuli. Pun. Sanga niku dipengke pinten mau nggih sanga. Wah, nalarmu. Kula aturi menggalih. Sanga ping pindho 18. Angkanipun 1 karo 8 gunggungipun 9. Sanga kaping 3 17. Angkanipun 2 karo 7 9 meneh. Hitungane tok mencah iki. Imian batu nomor iki mriki wong iki. Rumiyin larang andel ora. Yo, sanga-sanga tirunen bapakmu. Bapakmu ki biyen najar wong cilik pawakane ning Trincik. Nggih, pangiduripun Kanjeng Prabu. Najar kula ngaturaken pangabekti kula yang pengen wayah ing Sabta Bumipun Danurwenda. Danurwenda. Nggih, kuwi kan ae sapa? Kula putranipun Kanjeng Rama Swargi Antarja. Wah, kuwi putuku. Weh, ya. Anak Antarja. Nggih. Semanten ugi kula ya kula ing wayah pringgondan. Lah, nek iki genah cetha anak Gatotkaca Swargi. Inggih ya. Ya. Wah. Kaya gerangane biyen. Werkudara, apa? Ilang Gatotkaca tukul putumu Sasi Kirana. Cakrak-cakrake brengos-brengose. Wis ora geseh kaya gerangane biyen. Ya pancen udang aku mengkono. Bektiku katur, Mbah. Kuwi sapa kuwi? Aku, Mbah. Iki sapa? Aku, Kung. Lah yo iki sapa? Jaya Susena. Jaya Susena. Aku anake Kanjeng Rama Swargi Antasena. Kuwi ya putumu. Kudu. Mbah, aja ngono, Mbah. Putune nek lali. Wis padha degleng-deglenge. Iya, kuwi anak Antasena. Ya, Mbah. Bektiku tampanana. Yo, pangabekti wis tak tampa. Pangestu tampane ya, Le. Iya, Mbah, pangestu simbah tak pundi. Iki Mbah Edok ora melu. Wis.
Oh, cengengesan ora. Lah dalah. Kowe ngabdi patian pun Pragutaya cuma dawuh. Dene paduke ingsun keparmi wonten ing pagelaran Jawi. Yo, Praguta lungguh Kang Prayoga. Mengko bakal ana dawuh. Nggih, misaken dawuh paduke ing sinuwun. Semanten ugi kula cumadung dawuh ing abdi patian Widara Kandhang. Yo, Kakang Udawa. Yaki. Lur. Dina iki ana dawuh saka Kanjeng Hyang Prabu Maswapati ing Wirata. Putra Swarga Abimanyu wis lair. Miyos kakung pinaringan tetenger Raden Parikesit ya Raden Dipayana. Nah, manut ilo-ilo jare wong tuwa biyen bayi sadurunge limang dina kudu rineksa lahir batin rina pantaraning wengi. Dalan cepak godane. Pripun? Nek perlu kowe meneng kok wis, gen dirungo sing nom-nom kae. Kok kancane budal-budal, kancane turu-turu, kancane mangan-mangan ngono bae lah. Tipe aku judek rembugan karo kowe. Mila menika. Mila menika piye to kowe iki? Gede kowe rembugono karo Setyaki iki, aku doro kemang. Kececek iki gelem. Becak kumat. Mula kang saka kuwi nggih, sanga-sanga apa dene sira Bandur Weda Sasi Kirana, Jaya Susina lan kabeh wae. Dina iki sing padha prayitna ngati-ati kejaba kuwi tukulaning mungsuh, trubusaning satru. Mbok menawa yen to bakal nguru beda kebak ing pengati-ati. Kawula niki Kanjeng Prabu ngestaken dawuh. Inggih, yang ngestaken dawuh inggih Kanjeng Hyang. Perkudara piye? Enggal dibudhalake. Aja dadi siji nyebaro papan dunungmu. Jalaran tuwe nguru beda kowe mau. Ora bisa dititeni etan kulon lor kidul kudu dijagani direksa bareng-bareng. Yo, direka jangan dikruten gawe budhal kabeh para prajurit dene iki. Ngaglah ngalila mencorong kaya golek kencana punika warnanipun
Raja putra Pringgondani putra Sawargi Raden Arya Gatotkaca ingkang mijil saking kusumaning ayu endang pergiwa ingkang kekasih Raden Sasi Kirana kacang ora ninggalan jaran iring-iring putra Pringgondani Atmajane Sang Gatotkaca Sawargi kak lagu-lagu legiyane tanpa beda kaya Sawargi Kang Rama kalamun tarsa lumaksana murid gancang ngambah ndiri gantara jejak bantara kebat kaya kirat kesik kaya tatik sumusuping himantaka Sandya Trasa Sang Gatotkaca panajrih bangun Andi mau. Tuh, lah kaya apa? Wah, tak iya. Wah, loh. Wah, ai. Yo. Wah, wait. Ai, ai ya. Wah. Wah, salah. Aku coba tiga udah dua. Wah. Lah iki ya ora tertib iki. Mangan gedang kulite gua sagon-gon. Woi nyambut gawe.
ya apa wae. Tanurwento Sasi Kirana ayo Tanurwento Sasi Kirana ayo Tanurnya urung metu deh Sasi Kirana pariyem Kowe Patih nggih sinuwun saka ndi saking paperangan Bibar Pancakara mungsuhmu yang kathah lho yang kathah piye perang iki ijen niku rak karep sampeyan iya wong perang nek mriko mboten ngoyokan ketok guyub roh kula kaya roh marune niku wae udah bareng kula metu kruyuk musuhmu jarene sapa namine Sasi Badamulut lah Sasi Kirana nggih bocah ganteng iso mabur kroyok kali kakangane jenenge Danurwendo iso ambles ana anggere kula tubruk ambles iki cindugang cengel kula des letipa kurungkep poloke Sasi Kirana mabur mle Danurwendo age mintip-mintip poloke Danurwendo ambles mle lah kok kari dhewe niku kartiyem kamu nggih kok ketemu kowe Pak jegake ayo kowe dhewe ndung bayar ngoten iki kok jane isin kula memper wae ora kowe kalah apa meneh pangestu panjenengan kawon pangestuku marai kalah awidakno nek kalah kowe ra isin mboten raimu tuh mudah kok ning ndi lha niki kowe iki buta nek negara kowe iki galak kowe iki ra kodak galak dhewe iki ra kowe riyen lah saiki lah arang-arang nggih sok galak sok mboten nggih manut kebutuhan lah wong edan mikir ngono ngisi-ngisini digegolo dina pantarane wengi nanti iki kerjane putu-putu wong pedho bocah-bocah kok dadi ora iso ngrampung gawe. Ngira. Nggih. Kalah diuring-uring. Sampeyan ora ngrasake. Ewak donga-dongake muga-muga mati dengan sukses. Nek dongake sing apik oh nggih mesti sae. Muga-muga lepas soparane jembaro kuwi. Baikkan. Hei, panan pedho. Kon madrak tablai tong bantengan. Semangka angkro rumbar
kowe. Nah. Rasa tolak. Yai Sokor tak kudet lingket tak kudet lingket tak kudet dan Mijato Kapake, Pak. Boten pun napak-napake. Bare wingi tiru bapakmu iso motol gulu, boten. Gulune ya aja wutuh. Kapak. Lah. Iki lambe iki mbok cuwil iki piye iki? Ora cerewet mawon. Bare muni lambene kuwi cuwil niku wae. Lah ngantek ngowoh-owoh kaya ngene. Ora iso mangan kok ngono iki. Kajem ya. Salah saka mburi.